Siap. Oh, siap. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Diangen-angen yang keluargane kabeh sing sida atawi sida sugeng ben entuk bagian Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asmani Allah Rahmani kang welas asih. Ar-Rahim itu kang langgeng welas asih. Alhamdulillah sekabehane puji kulilai ketika Allah lalidat salah kawisatake sapa lagi akhir matenganmu. Alfa asifat yang lebih luhur-luhure pira-pira sifat al-kamaliyat yang sempurna. Jadi pertama bismillah, alhamdulillah. Kita ngoten niku. Terus wasyhadu lan nafsan ingsun alla ilaha illallah niklakwan ikurana pangeran ilallahi kecuali Allah wa ta'ala sini Allah la syarika ora ana kang nyukoni kumawujud kecuali Allah alladzi khassa kang akan sapa Allah man ing wong sakan ngersake sapa Allah minibati sanging pira-pira kawulane Allah amma dirikan Bilmatiri lawan pira-pira keutamaan hakikamiyah dikang bodo hikmah. Wa syadulan iksani ingsun anna Muhammadan saduni Nabi Muhammad iku ngabdi kawulane Allah wa rasulan utusane Allah alladzi qasau kanan ta'ake hu ing Rasulullah sallallahu Allah ta'ala bijami'i kamaliyatil ubudiyati kelan dikabani sifat sempurna ne kemaka kumabula maring Allah sempurnane kemabula maring Allah wa salamun pari rahmatalim saballah kujallah ala sayyidina ing atase bendera kita Muhammadin Nabi Muhammad ala dimala'a Angapa insya Allah Gusti Allah Ta'ala tapal bahwa ing panggalih atine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jalali sanggeung kemegane Allah al-a'la kang dhuwur
dalam wa agung sapa Allah wa alala maulur Allah wa aina hulan mripate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marisan sifat bagus ya Allah minta marisan sifat bagus ya Allah al-asna mencorong wasara mongko dadi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kumasruran bunga masruran turden tulungi masruran turden tulungi ngalwala alilan ing atase keluarga Kanjeng Nabi baca bilan sokapa Kanjeng Nabi wasari kinalan pon wong kang padha ngambah kabeh wasari kinalan wong kang padha ngambah kabeh ngalaje ing atase dalane Kanjeng Nabi wanalu mongko padha lumaku padha margole sapa salikun margole khairan ing kebagusan wa firon kang sampurna ama badu sakwise senebut waya kulo mongko ngendika sapa mutaji wong kang ngarep-ngarep wa pramasawi ing pengapurane masawi ing pengapurane kealanan. Jadi niki sakwise wis bismillah alhamdulillah sholawat salam wong murtadi wong sing ngarep-ngarep pengapura kealanan niki ya gawe sukarasa gawe pengertian dumateng kita wis iso ngarang kitab wis ngangge kitabe sing ngarep-ngarep ngapurane ya Allah. Kadang-kadang kita urung iso apa-apa wis kon istighfar gelem. Murtadi diarani murtadi wong kang ngarep-ngarep pengapurane kealanan. Sapa Muhammad ya iku Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi jenenge Muhammad An-Nawawi bin Umar kang basa tanah Jawa iki jenenge Cek Murtadi ada uta iku kisarpun ada uta iki utai iki sing hadir ning ati sing teko ning ati atine murtadi mau jadi iki teko ning atiku iku sarhun sarah wadah tukang ngarang ingsun ing sarah ngala kitab ing atas kitab al-mustamiri kang umur ngalamawadi ing atase pira-pira pitutur. Jadi iki tukuling tumbuhe itu dari hatiku saya buat syarah minangka kitab sing sing di dalamnya itu ada beberapa pitutur lil alamati kang kedue wong kang banget ngalime al-khabid kang apa asyeh al-khabid Syekh Syabuddini kang apa hadise Syekh Syabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad As-Syafi'i kang basa mazhab Imam Syafi'i As-Syahiri kang kuncara kang terkenal Bi Ibni Hajarin kelawan aran Ibnu Hajar al-Asqalani. Cuma Misri mongko nuli bangsa Mesir. Taghammada muga-muga ngurungkepi utawa ngurubungi ing Imam Ibnu Hajar sapa Allah taala
birahmati kelan rahmati Allah. Muga-muga rahmat Allah ngubungi marang Ibnu Hajar. Amin. Wasama itulan ngarani ing sunuhu ing syarah yang tumbuh dari hatiku saya itu syarah yang ada di dalamnya itu beberapa mawaid ditutur dan saya namakan Nasaikal Ibadi ing aran kitab Nasaikul Ibadi. Wibayani al-fadin ing dan nerangkan pira-pira lafal menabiatin kan den kang ngelingaken ngala istidati ing atase cawe-cawe liyaumil ma'adi maring dinane bali maring akhirat. Jadi iki kitab untuk mengingatkan supaya kita ini bisa siap-siap maring yaumil ma'ad. Wa syahrulan nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah karimah kamulya. Saya minta pada Allah zat kamulya ayafa'a yen to paring manfaat sapa Allah bi kelawan cara. Semoga kitab syarah ini manfaati al-muslimina ing wong-wong Islam kabeh. Wa ja'ala lana dadake sapa Allah ing syarah. Semoga Allah ini juga menjadikan zakhiratan ing dadi simpenan, jadi tabungan, jadi bank ila yaumidini maring dina kiamat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasanulan sunatake apa bismillah. Inda ibtida'i kulli umurin ing dalem kawitane sekabane pira-pira perkara wairi muhaqqaratin kang ora dalan ino. Jadi semua masalah, semua perkara supaya dikawiti dengan bacaan bismillah. Selain perbuatan yang hina sing dosa iku arepe ndelok dadi bismillahirrahmanirrahim ya enggak boleh. Arepe daja bismillahirrahmanirrahim. Tak takon karo sing Pak Purworejo kae. Nek arepe poli bismillahirrahmanirrahim boleh enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Semua sesuatu yang dianggap baik itu disunahkan untuk membaca bismillah. Wa in taraka mongko meninggal sapa wong ing bismillah dikan lupa. Di tengah-tengah makan satu piring, di tengah-tengahnya perjalanan akan kuliah. Baru ingat di tengah-tengah jalan, aku maca bismillah. Di tengah-tengah jalan di antara kamar dan aula belum baca bismillah. Wa intaraka bi awaliha enen kawitane umur ya ata. Wa intaraka maka meninggal sapa wong ing bismillah. Bi awaliha enen kawitane umur ya ata ora nganggo yo lek Ata mongko maca sapa wong ya kelawan basmalah lasna ya ing dalam tengah umur ya di tengah-tengah perkara. Makan kurang 1 sendok yang terakhir baru ingat ya bismillah. Maca apa bismillah awalahu wa akhirahu. Dikali kelawan gitu kali kampung cape wong niki wonten bismillah fi awalihi wa akhirihi. Satu kering gak ingat sama sekali.
Baru satu sendok yang terakhir baru ingat Bismillah awal wa akhiri. Tidur malam akan tidur gak membaca Bismillah. Setelah bangun hampir baru jam belum mancing subuh. Bismillah awalihi wa akhiri. Ulangi tidur lagi. Terus sekedap masuk waktu subuh. Tangi alhamdulillah. Alhamdulillah kabeh puji kulilai kedua Allah fikinin endal mongsa au jamanin tekai jamanin tegedal mongsa. Kala kang sithik apa zaman au kasura uta akeh apa zaman. Wa au qatan pira-pira waktu wa ja'u tailafal awqat waktu. Iku azminatun pira-pira mongsa madu dadun kang den watesi. Baya utai lafal awqat iku min apen saking atas pasen kang pas ala amin ing atas lafaka. Wa salatu utai kawulasan ai atwi tegese kawulasan min Allah saking Allah. Wa min ghairi lan saking liyane Allah. Nala rasilihi iku tetep ing atase utusane Allah. Ila kafatil khalqi maring sikabehane makhluk. Asrafil khalqi ila kafatil khalqi maring sikabehane makhluk. Asrafil khalqi kalue mulyane makhluk. Wa te khalqi kukulu masa pencapen barang. Makhluk itu apa? Itu kulu masa setiap sesuatu. Au jadaka mau jadake ing ma sapa Allah Ta'ala. Makhluk itu apa? Semua sesuatu yang diadakan oleh Allah itu makhluk. Termasuk surga neraka apapun itu makhluk. Ala takdirin ing atase ukuran au jabadu kang wis natrape ing takdir apa hikmah. Sudah semua makhluk miturut ukuran. Manusia diukur oleh Allah, gunung diukur oleh Allah, laut diukur karo Allah. Wa bariatilan pira-pira makhluk, makhlukati tegese sikapane makhluk mutlakon kalimat mutlak. Awilati utakan tetap adik ing dalam bumi. Semua makhlukot yang ada di dalam bumi. Waya mangka utai alati min abil muradi. Usanging natafil lafalkan muradin. Amin abil qasi utawa saking atafil lafal. Kang tergantung halal amin atafil lafalkan. Fasaidina mongko utik bendera kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdul Fakirah utamane makhluk Allah. Kulihim ya sekabiane makhluk Allah. Muhammad itu lebih baik-baiknya makhluk Allah. Hadi utai iki ilmu tadaratu hadi utawi iki ilmu tadarut tegese kang hadir, kang tumbuh, kang tukul, kang keluar ing dalem ati. Hadir mujana ilmu tadarut tegese kang den hadirake bihni ing dalem ati. Iku menabihatun pira-pira perkara kang mengingatkan. Iki perkara sing mengingatkan ngelingaken ngala istidati ing atase cawe-cawe ngelingaken supaya manusia persiapan liyaumil mi'adi maring dinane bali maring Allah. Liyaumil mi'adi maring dinane bali maring Allah. Ing ngala tau ing atase cawe-cawe supaya persiapan liadiwake rujuki krana arah waktune bali ilallahi maring Allah Ta'ala. Kita akan kembali kepadanya supaya persiapan. Wa inna biya monggo sedih tetap enggan wa inna minha monggo sedih ikut tetap sedah saking apa mau munabiat
munabiat. Al-munabiati tegese pira-pira perkara kang ngelingaken. Di antaranya munabiat, di antara sesuatu yang mengingatkan. Ma utai barang yakunu kang ana ma iku makna loro. Di antara munabiat, di antara sesuatu yang mengingatkan ada sesuatu dua. Jauh-jauh ini tegesi sak judu, jauh-jauh ini sak judu. Ini ada satu jodoh. Apa itu amin astasaikum munabiat maya bulu mau tek barang yakunu kang ana ma iku salisan bangsa telu ila tamamil asrati iwa sempurnane 10. Jadi ini keterangan nabiat, keterangan yang mengandung ingatan. Ini ada dua. Terus naik lagi ada tiga lawan tiga. Terus 1, 2 lawan 2. 3, 4 sampai 10 bila tamamil asrati maka mari sempurnane 10. Wa jumlatil maqalati utai jumlah pira-pira jejawuhan iku mi'atani 200 wa arba'ata asyara lan 14 apane baru pira-pira hadis. Itu di kitab itu ora tukandel. Esuk sore diwaca tenanan. Bahkan pengine ora diwaca tenanan, ora khatam tanggal 20. Ini aku malah seneng ben riyo terus nang kene. Dadi rasa dikhatam kowe riyo ning kene. Maaf Kang Asatid rasa dibatesi wae ya. Bariyo ning khataman ning rentuk mulai. Jumlah ngoten niku 200 berarti 214 hadis 55 wa arba'una lan 40 kuwi niku wonten. Dadi jawabe ngoten wonten 214 hadis wonten 45 wa bawaki utai sekarine iku asarun dawe para sahabat. Nah, ukatan niki wa ana uta ingsun al ana enggan saiki kuri ngarepaken sapa ingsun atap barokah ing alap barokah. Yang pertama aku mengharapkan untuk mencari barokah bi ijani hadis ini karena kakek hadis seluruh syarifah ini kan mulia karone dari lain ini kan agung karone. Aku akan untuk mengalap barokah, mencari barokah, aku akan mengambil hadis. 2 untuk alap barokah. 1 apa hadis? Hadisul awalu mengkotek hadis kang awal. Ajazane kumi jajahi ni ingsun biklan hadis awal sapa alamatu wong kang banget kalile. Syekhu Muhammad Al-Khatib, Syekh Muhammad Al-Khatib Asamiyu, Asamu Mui Summa Madhaniyu Al-Hambali Wawa utai Syekh Muhammad Ibn Utsman bin Abbasin An Masyayikhi sanging guru Syekh Mutasilan kali tertentu ila Abi Dharin maring sahabat Abi Dharin Al-Ghifari radhiyallahu anhu an Rasulillah sangking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lima indal barang yarwi kami ta'akan sapa Rasulullah ema Arabi sangking pengirani Rasulullah aja ikatit dari Rasulillah dari Allah aja jenenge hadis qudsi dalam Quran tidak ada tapi ngendikane Allah disampaikan oleh kanjeng Nabi dari Allah Azza wa Jalla. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala yang dawuh wonten hadis qudsi ya ibadi kamu ingsun he hambaku semua
ini sedun ingsun iku karam tungarom makar ingsun adima ing aniaya ngalan nafsi ing atas zat ingsun wa ja'altu lan dadekake ingsun hu ing golek bainakum antara sira kabeh mukaroman iku dadi karomaken nganiaya itu karom untuk kita nganiaya ki apa membuat susah pada orang lain nganiaya itu apa membuat susah pada orang lain dengan harta kok gawe susah kuwi jenenge nganiaya haram membuat nganiaya contoh ngene contoh lingkungan upamane Kang Taufik itu ngamal cewek disanggupi cewek tersebut ya mau aku dengan Kang Taufik foto YouTube tangan apa Kang Taufik ini contoh loh sanggup mau bahasan yang dilamar oleh Kang Taufik ini tadi mau terus ganti waktu Kang Anas melamar lagi pada cewek yang dilamar Kang Taufik tadi terus ceweknya tadi membayangkan kayaknya kaya Kang Anas gantengnya ganteng Kang Anas pokoknya serba Kang Anas waduh atau cewek itu ngabarke oleh Kang Taufik gimana sudah putuslah aku sampai di sini aku nggak senang dengan kamu Kang Taufik katanya kemarin mau kan belum ada hatinya kan belum kenal Kang Anas tentu aku pilih Kang Anas umpama inilah cewek yang menyusahkan pada laki-laki haram untuk itu kalau oke mau kalau enggak jangan pilih-pilih kemarin Kang Taufik bawa motor apa Ming 800 enggak diterima terus yang apa yang ngelamar yang belakang Kang Anas bawa motor apa wah terus diterima karena motornya ini enggak boleh ini di rumah haram contoh lagi sebaliknya laki-laki pun demikian haram lu gawe engko apalagi semua sak terus niku apa enak mukaram wala tadzalamu mongko aja nganiaya sira kabeh yang ibadi kawula ingsun kulukum utawi sekabehane ira kabeh iku dolun sasar kamu sekalian kita sekalian iku sasar sesat ilaman kejaba wong ada itu kamu nuduhake ingsun iman semua manusia itu sesat kecuali orang yang aku beri petunjuk mau mondok ini hidayah dari Allah wis setahun wis kok jadi sekalingan pondok nah ning omah wis setahun isih mondok meneh itu 2 minggu mulai meneh setahun meneh ini saya beri petunjuk orang yang demikian semua manusia pada dasar dolun kesesat ilaman kejaba wong ada itu kalau dia keizinu iman mula semua pasta dunim mongko nubriya hidayah sira kabeh ingsun ahdikum mongko bakal nudake ingsun aku sira kabeh maka salah minta petunjuk dari Allah ya Allah ihdina siratal mustaqim dengan sungguh-sungguh tunjukkan dilalakan mondok rekoso ya kerasan ya enak nek ra itu petunjuk meskipun sangune uga ya ora bakal kerasan ana wae alasane ya ibadi kawula ingsun kulukum utai kabeh kabeh kujaun wong kang lesu semua manusia itu lapar ilaman kejaba wong amtu kamu paring mangan sapa ingsun iman wastat imuni mongko amri mangan sira kabeh ingsun utimkum mongko paring mangan ingsun manusia itu pada dasarnya lapar semua
mintalah makan pada Allah. Ya ibadi pira-pira kawula ingsun. Ini hadis. Kulukum utai sekabehane kabeh kungaren wong kang butuh. Semua itu telanjang ilaman kejaba wong kasawutu kamus menggone ingsun wu iman. Pastaksune mongko amrih pakaian sira kabeh ingsun. Aksukum mongko paring penganggo ingsun ing sira kabeh. Semua itu telanjang kecuali orang yang aku beri pakaian. Untuk itulah minta pakaian padaku mentikane Allah. Ya ibadi kawula ingsun innakum sedune sira kabeh tuhtiuna padha dosa sira kabeh bilaili kelawan wektu wengi wa nahari lan dina. Kita semua itu melakukan dosa terus menerus siang malam. Wa ana utai ingsun iku akhir ngapura ingsun adunuba ing pira-pira dosa jami'an kali sekabehane. Akulah yang memberi ampunan pada dosamu semua. Wastaghfiru mongko njaluk ngapura sira kabeh ingsun. Akhir lakum mongko bakal ngapura ingsun lakum maring sira kabeh. Saya beri ampunan kamu sekalian asal kamu minta ampun. Ya ibadi kawula ingsun innakum sadune sira kabeh kulan tabluhu ora bisa tumeka sira kabeh duri ing marat ingsun. Kamu itu corona itu tidak akan bahaya bagi kita. Rasa terus-terus iki hadis ngendikane Allah. Wata durune mongko melarati sira kabeh ingsun. Antara dadi kowe kabeh corona enggak bisa memberi semua itu dari Allah. Tablu duri, kata dulu nih. Wanta bulan ora bisa temeka sira kabeh nabi manfaat ingsun. Wata paune mengko manfaati sira kabeh ingsun. Ya ibadi kawula ingsun. Pira-pira kawula ingsun. Lau anna awalakum selamun sedune wong-wong kawitan ira kabeh. Wa akhirakum lan akhir ira kabeh wa insakulan manungsa ira kabeh wa jinnakulan ira kabeh ku kanu ana sapa walukum wa akhirukum wa insaku wa jinnakum iku al-adqa kabira jule ing atase luweh takwa-takwane atine wong siji wa siji ade kata manungsa dhisik manungsa kali jin kabeh iku dadeke siji ing atase atine wong siji sing takwa. Majada makora nambahi apa dalika mengkono-mengkono. Aku kabira jiwa kiti bimulki ing dalam keraton itu. Alias sekali adanya manusia yang dulu sekarang jin semua wedi takwa pada Allah kabeh tunduk pada Allah. Tidak nambahi sedikit pun ing dalam keraton Allah, kekuasaan Allah. Allah biasa. Sebaliknya, se'an bapak bisa. Ya ibadi kawula pira-pira kawula itu. Lau anna walakum sedune, lamun sedune wong-wong kawitan ira kabeh. Wa akhirakum lan wong akhir ira kabeh. Wa insakum lan menungsa ira kabeh wa jinakum lan jin ira kabeh. Iku kanu ana sapa kabeh iki mau ngala abdari kalbin ing atase luweh lajute ati rajulin ngala abdari kabeh rajulin ing atase luweh lajute atine wong lanang wakidin siji mingkum saking sira kabeh mana koso mongko ora ngurangi apa dalika mengkono abjari kabirajin filmulki endal keraton ing sesean bapak bisa. Andukan manusia maksiat semua. Dari dulu dari sekarang mereka melakukan dosa terus-terusan tidak mengurangi endal kekuasaan Allah sama sekali tidak. Ya ibadi kawula ingsun
La ana awalakum sedune wong kawitan ira kabeh wa kira kumlan wa akhir ira kabeh wa isakulan wong menungso ira kabeh wa jinakulan apa jinira kabeh iku kamu padha ngadeg sapa awalakum ira akhir bisa izin ing dalem bumi wakidin kan siji manungsa dikumpulke dadi nenggon lapangan jadi siji wasa alu mongko padha jaluk sapa dawa awalakum ila akhir wa ataitu ni ingsun wa ataitu mongko pare ingsun kula wakidin ing saben jawa-jawi masalah tawa ing penjaluke kula wakidin mana kasara nyuda apa dalika mengkono-mengkono eta mimma sange bareng indikan ana ngersa ingsun manusia semua dari dulu dari sekarang jin dikumpul ke satu lapangan menjadi satu pamane semua minta pada Allah Allah akan beri tiap-tiap satu orangnya tidak mengurangi dari miliknya Allah sama sekali jadi Allah illa kama yang khusus kejepo kaya yen yuda apa anu gitu jarum ila udhila sekalane dilebokaken apa mukit al-baqarah ing segara maksudnya gini manusia ini kumpul di dalam lapangan jadi satu berapa juta saja minta pada Allah ya Allah saya minta ini mintanya sama umpamanya mintanya sama masa dunia semua diberi masing-masing oleh Allah Allah tidak mengurangi kepunyaannya Allah sedikit pun kecuali yang kurang hanya seperti apa jarum dom niku jarum dom karo iki jarum untuk jahit itu karo iki sedikit jarum untuk jahit dimasukkan di dalam laut ini laut dimasukkan jarum dom terus diangkat lagi jarum tadi ini setelah laut terus diangkat lagi yang atut apa sih jarum ini seberapa satu tetes tidak ada ini jarum seperti laut itu punya anak Allah dibandingkan koyo laut yang diberikan pada manusia jin semua itu seperti jarum katukan air di jarum tadi paham? Nah, paham jangan ngantuk aku dulu. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo estai tak ke. Ya ibadi biro-biro kallah itu innama hiya angin pesini utawi ngamal iku amalukum ngamal ira kabeh usiha ngitung ingsun ing amal lakum kedhe sira kabeh aku akan menghitung amalmu summa wafikum kari-kari nuhani ingsun kum ing sira kabeh iya ya wal sing ngamalmu itu akan saya berikan kamu akan dapat balasannya apa ngamalmu paman monggo sapane wong wajada kang nemu sapa man khairon ing bagusan barang siapa yang nemu amalnya itu bagus wayahmat monggo becik monggo bagus monggo becik muji sapa man Allah Gusti Allah alhamdulillah nek ngamale apik waman utai sapane wong luwih jata nemu sapa man waira zalika ing atase liyane mengkono-mengkono khair kok ora apik ngamale di buku catetane walayalu mana mongko jemai dosa paman
illa nafsu kejaba awak dhewe wong. Jangan menyalahkan Allah, jangan menyalahkan orang lain, menyalahkan dirinya sendiri. Kalau nemui amal itu jelek, illa satu hadis untuk ngalap barokah. Jadi ini tegese wong kok jesok gawe susah wong. Terus syukur mari Allah. Nama sing apik. Wakal itu tadi. Saya hadis kan pindho. Iku ajajane ngijajane ingsun. Bi kelawan hadis. Sapa alamat wong kang paling alime. Sayyid Ahmad Al-Musafi Al-Mikri. Badaan ajaja. Sausiyan to paring ijajane ingsun. Bi kan hadis sapa Sayyid Abdul Wahab bin Ahmad. Sayyid Abdul Wahab bin Ahmad Barakatuh Syafi'i Ngan masyayikhi saking gurune Barakatuh Sayyid Syafi'i Musa Salah ila awaliyati kelawan bangsa awal ila Abdillah bin Amrin bin Anin Nabi saking Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang kedua untuk ngalap barokah. Hadis yang kedua Anin Nabi annau satune Nabi kukala dawuh Nabi Arrahimuna utai wong-wong kang padha melasi maring makhluk. Arrahimuna utai wong-wong kang padha melasi maring makhluk. Yarhamhum mongko melasi hum ing rahimun sapa Rahmanu zat kang welas. Tabaraka wa ta'ala. Jadi wong sing melasi karo makhluk bakal diwelasi. Kuwi kunci. Jadi selalu diingat-ingat. Kamu akan terjun di halamannya rumah sendiri-sendiri supaya hadis ini dibawa. Nah, wong sing selalu welas karo makhluk kuwi bakal diwelasi Allah. Melasi karo tangga karo sing kira-kira kosong. Melasi karo teman. Melasi pokoknya dirasa welas. Luwe-luwe ditanamkan sebagai santri aja ngantek cuek. Cuek iki liyane kuwi mau arep sama angin ngene-ngene cuek di jurusan jangan sampai. Awakmu juga awakmu jadi saling welas-welasan. Welas nanti welas. Apa welas itu? Apa? Ya belas kasihan. Nah, belas kasihan segini contohnya meneh. Anak sing lamar cewek kira ditampa terus. Nah, itu anak sing melasi ya tak tampane. Karena aku diwelasi. Menggo contoh kang anak wae. Niku melasi, kowe welase apa wae. Kuwi kadis wong sing dirasa welas, kuwi bakal diwelasi karo Allah. Sabar kamu mongko welas sira kabeh man ing makhluk bil ardi ing dalem bumi apa wae makhluk. Nah, ning kecuali perkara 10 kaya ini diwelasi kena dipateni maksudna tikus kula. Aku sing kowe ana 10 nika diwelasi carane melasi nek iso bek mati wis. Kamu melasana sira kabeh mablaan man ing makhluk dalam bumi yarhamkum mongko melasi welas ing sira kabeh sapa man makhluk bisa melaki kang tetes ing dalem langit. Kamu belas kasihan pada makhluk akan dibelasi kasihan dari langit.
lamane ning tangga ana pitike tangga kuwi melas kowe melase aja cuek didunggonku kok jangan terus kamu melasi melasi aja pilih-pilih Kang Danang melasi jangan pilih-pilih contoh pilih-pilih kepiye dari kampus ada cewek yang jalan kaki mbak kucing mbak kepada karo kang anak duh sapa mbok boncengke kan aku ngopo kok diboncengke kenapa ya tak takoni melase aku katanya wes satu contohnya Kang Sajan ada orang tua gendong apa tuyuk Kang Sajan tahu wong tua iki mau tanpa dijak omongan alias ora kok mbah monggo bonceng kula ora sing dipilih sing cewek kuwi jenenge melati pilih-pilih hatinya itu Allah tahu ana kan melati kok pilih-pilih niku bila perlu melati bendina bensinnya cah pondok impor tiap pagi 1 liter nanti melati terus apa kaya kuyar kampung mau bersama wa makna utawi artine karawimu utawi wong kang padha welas kabeh iman mare makhluk adi ing dalem bumi min adamiyin saking anak Adam artine rahimun kuwi wong sing welas maring bumi apa makhluk saking bangsa anak Adam kuwi welas karo anak Adam nah karo menungso saiki kan wong iki ora dirasa welas ya model kitab-kitab ngene iki aja ditinggalke karo iki wong tuane wani ngepruk kok piye saiki aja meneh wong liyane pokoke kuwi go nasabah kuwi berapa ratus juta hilang kan dirasa nasabah umum dana haji dana umroh berapa wajib keminjat ini kan dirasa welas kan dirasa takut alasannya Allah niku min adamin wa kayawanin lan kayawan welas karo kayawan niku welas karo kayawan wis wayahe ngaso ya istirahat ora kon lugu terus nyambut gawe terus udah kae kon apa kuwi kon beres terus mlayu terus masak nek kesel ya wis kon ladan mas lam yukmal kang ora den perintah dikadri apa mateni kayawan bil isani kan bagus ilahi maring ilahim maring wong kang ing dalem bumi mau yusinu iku bagusi sapa rahmanu zat kang welas ilahi maring rahimin jadi ngantek mateni wae beleh kuwi supaya sing apik oleh beleh kaya wani sing landhep ndak ling ngrasake kuwi lara nek kaya wani landhep ini lah kaya apa gamane landhep nges langsung mula irhamu padha welas sira kabeh man ing dalem makhluk man ing wong tatate unakan kuasa sira kabeh antar kamiyen to welas sira kabeh iman andikan kamu itu kuasa mampu untuk melasi belas kasihani ya belas kasihani andikan mampu nek ora mampu ya ora apa-apa min asnafi makhlukati sanging pira-pira warnane makhluke Allah Ta'ala walau ghaira akilin lan senajan ora duweni akal kaya kayawan kuwi mau bisa wakoti kelan welas ilahi maring man alaikum ing atase man mbok welasi senajan dhek ora duweni akal apalagi punya akal
wong gelandangan-gelandangan dalam hatinya mesake kasihan. Wa dungaikum lan dungaaken sira kabeh lagu maring man bi rahmatika lawan rahmat wal maghfirati lan pangapura ya Allah, semoga orang itu mendapat ampunan ya Allah. Nah, paling enggak ono yarhamkum mongko paring welas kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah sapa malaikat man sapa malaikat akan membalas padamu. Wamanan japane wong Rama tukang utai welas man iku amatun sumramba nulubari li ali sama imari ali langit aladina wong hum utai aladina iku aksaru luwih akeh min ali ketimbang jaga ali bumi walaya jilulan ora wenang lisaiken kediri menungso siji apa ya tua yang dongaaken sapa sasin jali jamil muslimina amaring sekabehane wong muslim kabeh bihubri jami'in dunubihim lawan ngapura sekabehane disane makhlukin muslimin ayat dua utan dongaaken sapa man li fakri binasimi ati dinarin wali fakir mari wong fakir binawimi ati dinarin lawan umpamane 100 dinar walaisa kali ora ana iku lauk dipake apa jatun arah ya tasarukan gampang minasake arah apa zalika mengkono mi ati dinarin waya kululan ngucap sapa wong hadza utaki cuma iku rahmati sange rahmat ya kaki kelan makhluk ya ana kasetene wong ilmu kualikun ulayani linusuri syar'i maring nase syarat ruyaten imbeaken sapa Ghazali Imam Ghazali winaumi ing dalem turu Imam Ghazali setelah meninggal situ setara pangkatnya dengan Imam Ghazali mimpi ketemu Imam Ghazali yang sudah dikubur. Wakilah mongko den takokaken gumari Imam Ghazali. Ma apa Pak ala gawe sapa Allah kecewa bika kelawan bika sira. Apa yang dibuat oleh Allah kepada Imam Ghazali setelah kamu meninggal? Faqala mongko dawuh sapa Imam Ghazali auqafani nulungi sapa Allah ingsun penayate ing ngersane Allah waqala lan dawuh sapa Allah limari ingsun waqala lan dawuh limari ingsun sapa sing dawuh sing ngimpi mau limari bima kalan barang waqalan dawuh sapa Allah aliyat waqalan dawuh sapa Allah limari ingsun bima kalan barang kau cinta teko sira maraya ing atase ingsun bima kalan apa kau cinta teko sira alaya ing atase ingsun wasitu muqaddati ingsun iku al-qurun ingsun akmali ing amal ingsun. Hei Imam Ghazali, kamu sowan padaku, aku Allah. Membawa amal apa? Kamu sowan padaku. Sehingga Imam Ghazali nutur menyebutkan nama-namaku. Faqala mongko dawuh sapa Allah lan akbalha ora nrimo ingsun ha ing nama-nama namamu yang kamu sebut aku tidak nerima. Wah iki manunggal wa inama qabitul lan ing petine nrimo ingsun mingkal saking sira data yaumin ing dalem siji dina
nazalat kang tumurun apa dibabatun niki dibabatun al ngalami dadi kolamika ing atase mangsine kolam ira lita surabaya supaya ngombeni sira minus saking apa ki mau midhati kolamik wa anta kali utai sira kitab tubuh nulis sira Batarok maka nulis sira tinggal sira Alkitab baca nulis kata khoda sehingga ngalap sira kadoha ing bagiane apa kuwe bagiane kitab rahmatan krana welas biya kelan ibad biar kelan ibad Sayyidina Imam Ghazali setelah ketemu dengan Allah, apa amalmu yang kamu bawa untuk soal padaku? Disebutkan oleh Imam Ghazali beberapa amal tidak diterima semua, maka aku tidak menerima amal kecuali satu apa yang diterima oleh Allah. Suatu hari Imam Ghazali itu nulis demikian, kalau dulu itu capodokan itu kan ban nganggo ngene iki ditutulke nganggo mangsi wadane ning pondok-pondok Salafiyah ya ana isian ditutulke nulis tutul sampai sekarang wah nganggo bubaran ditutul Ingatkan nak pondok jaga sampai sekarang masih. Wah itu sampai di bak itu, jadi jangan heran kalau kamu itu main di pondok pesantren yang Salafiyah nggak model demikian. Ini model tulisan pulpen sekarang itu di kitabmu nanti 5 tahun sudah tidak kelihatan tulisan, hilang. Tapi yang model dicelupi sampai ke tahun masih nganggo pohon pisang yang dalamnya diserat-serat. Imam Ghazali itu masih sekarang nganggo pen itu. Pondok-pondok pesantren Salafiyah masih, bukan Salafiyah mesin. Itu pulpen demikian 5 tahun sudah nggak kelihatan, hilang. Kalau yang model ditutup itu sampai ke tanggal 100 tahun apa-apa. Imam Ghazali diterimanya amal itu gara-gara belas kasihan jangan dubak laler. Pas akan nulis ini, pulpen itu diintoi untuk minum laler. Lalat itu loh. Terus Imam Ghazali akan nulis itu ditunggu dulu. Minum dulu laler. Nego minum dulu laler. Ya gara-gara itu laler merasa segar. Terus senang sekali. Baru setelah laler keluar, terbang baru nulis Imam Ghazali. Inilah amal semua Imam Ghazali nggak terima, yang diterima gara-gara apa wis belas kasihan dengan laler. Sekarang pertanyaannya, laler iki memelasi karo laler we kaya ngono diterima amalnya yang bagus. Semua amalnya tidak diterima. Sekarang laler karo Anas apik endi? Agak melasi karo laler we diterima. Saya meneh melasi karo Anas. Apik Anas kaya mulung diulasi ya Mbak. Anas ya. Niku maksudnya awake dhewe niku kon belas kasihan, aja merasa cuek karo sapa wae. Paham? Mula
Pulau bekas belas kasihan ini dibawa kemana saja. Namun besok apa akan terjun di masyarakat, kan nggak ada rasa belas kasihan dengan orang lain, makhluk lain, sulit untuk mengembangkan ilmu. Itu dengan siapapun merasa belas kasihan. Andikan kamu jadi bos. Amin. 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 Nah, dengan tenagamu, pelayanmu, ya harus dihajar. Enggak diperintah terus dimesam bayar aja terus seenaknya sana. Harus punya belas kasihan. Kala jauh, sapa Allah Ta'ala, nerusna sira kabeh, ya abdi. Kelan kawula ingsun ila jannati maring swarga. Akhirnya Imam Ghazali terus masuk surga gara-gara belas kasihan dengan jubah. Jubah itu apa? Laler. Laler itu tidak punya malu. Jangan jadi orang sepi laler. Laler itu mencok ke sini, terbang lagi bisa, kembali lagi ke laler. Namanya laler. Jubab itu bolak-balik. Jangan orang menjadi seperti laler. Kesana kemarin dulan nggone Kang sapa ning kono dimulyake sesuk bali menang. Sering dulan ke situ, oh laler tenan. Enggak punya perasaan. Ya meskipun yang diinjak tidak apa-apa, siap saja. Tapi kalau sering-sering, oh yang menjadi dubab itu kurang waspada. Ya, bahasa gua kemarin di sana di sembelaka ayam diganggu gini-gini, yuk orang menajak siap menunggu giliran. Oh jenenge dubab. Apa? Ya wes, ini ora tak sebut jenenge. Tiap minggu apa tiap berapa hari, 3 hari. Sini minta. Ya pokoknya ada ini batin itu laler tenan ini kan. Enggak saya sebutkan namanya. Wong saya jurung enggak kenal kok namanya siapa, tapi sering sekali juga minta. Abi kalilan ing dalem gawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yarhamkum lafal yarkum. Riwayat loro. Ajamu siji jajem ngala ana sedune jajem iku jawabul amri. Jawab jawabane amar. Warabulan apa ala ana sedune yarhamkum iku jumlah bunga iyatun kang poco bunga. Bahwa utai rafa iku aulal wedama. Ya anada aukara seduri bunga nika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa kuwairu mardudin ora dentula. Lamin asbabi kusnil khotimah. Orang tetap sudah sampai sebab-sebabnya. Ya pemati kusnil khotimah. Iku amaudu batu ngajekakan. Ada dunga ingatasi kisima. Wawa utai dunga. Kena kepingin jauh Kanjeng Nabi. Pokoknya pengen mati niki kusnul khotimah supaya ngajegaken donga iki. Allahumma akrim hadi ummat Muhammadiyah bijamini awaidika bidara ini ikraman. Allahumma ya Allah akrim mugi mulia akan panjang umat
ing iki umat al-Muhammadiyata kang bangsa Muhammad bijamil awaidika kang bagus pira-pira peparing panjenengan widaro ini ing dalem dunya lan akhirat ikraman kamu ya akan liman maring wong ja'alta kang dadakaken panjenengan ing apa umat min umat kanjeng Nabi Muhammad paminalan iku setasa asbab iki setasa saking sebabe husnul khotimah amwa debatu tengah cekaken ngalala doai ing atase kidunga baina sunati subuhi ing antarane sunate subuh iki cekake bar salat sunat subuh wa fadilan podune subuh setelah podi subuh wa udahada Allahumma bir immati sayyidina Muhammad ya bareng Allahumma bir ummati sayyidina Muhammad ya bareng dong Allahumma bir ummati sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad Allahumma astur ummata sayyidina Allahumma asbur ummata sayyidina Muhammad Allahumma jabur ummata sayyidina Allahumma asri ummata sayyidina Muhammad Allahumma asri ummata sayyidina Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad Allahumma afi sayyidina Muhammad Allahumma fit ummata sayyidina Muhammad Allahumma ummata sayyidina Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina rahmatan amatan ya rabbal alamin rahmatan amatan ya rabbal alamin Allahumma ya Allah Eben mugi ngapura panjali umat Sayyidina Muhammad mari umat Sayyidina Muhammad Allahumma ya Allah kamu kumulasi panjenengan umat Sayyidina Muhammad Allahumma astur mugi nutupi panjenengan umat Sayyidina Muhammad Allahumma astur mugi nambeli panjenengan umat Sayyidina Muhammad Allahumma astur mugi bagusaken panjenengan umat Sayyidina Muhammad Allahumma ya Allah api mugi nyelametaken panjenengan umat Sayyidina Muhammad Allahumma ya Allah fit mugi ngreksa panjenengan umat Sayyidina Muhammad Allahumma ya Allah kamu mugi melasi panjenengan umat Sayyidina Muhammad rahmatan kan rahmat amatan kan asmurambah ya Rabbal alamin Allahumma ya Allah bermugi ngapura panjenengan umat Sayyidina Muhammad maghfiratan kelan pengapura amatan kang sumrambah ya Rabbal alamin Allahumma ya Allah faris mugi bungaken benggangaken asali menung bingaaken panjenengan umat Sayyidina Muhammad farjan kelan bunga ajilan kang aki-aki ya Allah sedih kesusahan ketiga hari bunga amin ya Rabbal alamin wa minha tadi kusta saya asbab mulai jamak gagal orang-orang iki mau dunga iki wa utai dunga ya Rabbi ya Rabba kulli sa'in kudratika mala kulli sa'in eber mugi ngapura panjenengan mari ingsun kula sa'in ing sekabehane kesuwi-suwi batas anilan ampun batas anilan ojo nakoni panjenengan ingsun ngangkuli saking saben-saben suci walatu asib nilan ampun apa ngitung-ngitung panjenengan ingsun wikuli saking ing dari saben-saben suci wa akti nilan mugi paring panjenengan ing kula ingsun kula saen ing saben-saben suci
Intaha. Malipun